Loh, ngene iki pantes ta ngene iki. Ngene iki lho, suci ta ngene iki, he? Mas, nanti kabeh, Mas. Oh, ilang kabeh iku. Mlayu kabeh iku. Mlayu kabeh kono iku. Tarik, mlayu kabeh iku. Orang-orang situ disuruh nanya dokter yang tangani dikasih. Loro wis suwe lho Pak Iwak, loro di ngono-ngono lho. Ati ngeduse Pak kurang ajar. Suwe. Wis cabut. Urusan polisi. Cabut. Ukai iki. Ngedus mlayu kabeh wis. Katong jawab iku. Mlayu kabeh iku, arek ukai iki. Mlayu kabeh wedi iku. Gimana protokol tentang Oh, saya ngedusnya lo karo. tentang protokol gimana caranya memandikan jenazah. Dokter kok ngomong nggak harus caranya memandikan itu gimana? Kan kita mandikan. Nggak Kewenangannya siapa? caranya. Ada timnya sendiri. Lah iya tim apa? Sampe nandi itu kan mlayu kabeh ngono kok. Mlayu. Tim dari mana? Melayu. Tim dari mana? Timnya lo ngomong. Tim dari mana? Ngomong. Tim dari mana? Mlayu kok mlayu kabeh iki lho, gugur. Ka ono mlayu ngono gugur kabeh. Mlayu kabeh. Tau bermlayu kabeh, Mas. Tau berono lho. Cabut ae, Mas. Urusan polisi wani. Mlayu kabeh, ndelik tau ber. Ngelapo sampe kok mlayu? Sampai di belakang, ada di belakang. Kira kamu ada di pos. Yo nang kene, mbok iki kene tangguhan yo apa? Mlayu. Sampai di belakang, Pak. Ada di belakang di pos. Kalau ada hasilnya positif sampai tunjukkan nggak apa-apa. Belum ada hasilnya positif sampai kayak ditentukan itu. Sudah ada hasilnya positif nggak bisa jawab gitu kok. Positif yo, kalau ono wong mlebu kabeh, Pak. Minate, Pak. Nah, terus gak usah ngomong. Sing kudu sing kutine opo? Wong Islam Ayo kita dulu Mas Alis kok yang ngurusin. ini mah balapel paling ibu. Kalau kabur kalau kabeh. Mlayu kabeh kok lho, mlayu kabeh kok lho. Mlayu kabeh kok lho. Mlayu kabeh. Dan telepon